Si maaf ya Bu ya. Oh iya oke kok wong marang. Iya. Iya. Kanggo Ibu kasih kanggo Ibu kasih Kanggo Bapak Suwondo wong Kupang Buyung. Mangga Ibu kasih matur kesuwun Ibu kasih suwun wis pernah mampir ning ati suwun gawe kula ngerti Enak kuno ya tambah lumayan kabeh ya beli enak semono mah kanggo Ibu kasih la ilaha illallah wong loro pernah ning titik rindu coba tapi kaya ora mungkin nyatu Ibu kasih ya kanggo Mimi aja cari nih sing duwe nok cinta tapi bisa dipaksa anak hati sejensi kudu dijaga khusus kanggo panitia sedang terima wong muga terhibur selalu bareng Wiramandala ya bener kanggo ayah denok bunda denok kang lebih gaul bunda lebih gaul si denok siapa kanggo Ibu kasih mangga diatur di dalam mali kangge bos Korea Mas Yogi Ibu kasih ay anak mung bisa nyawang gampang hari wong sing tersayang apa kabar ini sun wis kejebak rasanya manis tapi kehalang nang status mana diajeprina iya kanggo panitia ya bener kanggo panitia kabeh panitia sun sadar lagi lakoni salah kanggo siapa ibu tapi kepribe Hah? sun Nak kudu Yoni. apa Mas Aris sayang nak Yosi kanggo nak Mas Yosi Aris Nak si Yosi. paling kanggo nak Yosi Peluk ditunjuk ingkang kuasa Mas Aris Mas Aris wong loro kanggo ayah aku si gue aku si Dumampi rindu nak Yosi mana tapi kaya Nak ora Yosi. mungkin nyatu Nak Mas Yosi. Aris nak Yosi sun nak Yosi siapa mi tapi bisa dipaksa anak hati Ayar. sejensi Oh, my Ayar. kudu Oh, my dijaga Ayar. Mas Aris kanggo omai ayah Kanggo Mas Aris maning dilanjut Ayar. Mas Aris terus omai
bisa dipaksa anak hati sejen sing kudu dijaga Mas Aris wong lu